Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Kagem sedaya para bapak, para ibu, adik, mbak ingkang sakmenika nderek salat tarawih wonten ing mriki pondok. Insyaallah panjenengan sedaya salah setunggalipun umat Kanjeng Nabi insyaallah ingkang pinjang bakal pinaringan kemuliaan keselamatan ana ing akhirat. Mulai sakmenika mugi-mugi panjenengan sedaya dipun slametaken donyanipun mugi wonten alam barzah ngantos pinjang dipun tetaken surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Acara jenipun langsung kemawon. Fadilah tarawih ingkang nomor kali sakmenika tarawih kula panjenengan niku angsal kaping kalih. Nah, tarawih dek wingi kali tarawih sakniki niku pun boten sami hawane, tapi nek dek wingi sik sehat. Lesak menika hawane ngantuk, dados sing imame malih bubuh, malih kudu dicepetne ae. Fadilah tarawih kan nomor kali. Wa bilailati saniyati yufaru lahu wali abawahi ikana mu'minain. Sinten kemawon ingkang nglampahi salat tarawih ingkang nomor kaping kalih nggih menika kalian Gusti Allah dipun ngapura sedanten dosane, dipun tambahi nggih menika tiang sepuh loro-lorone bapak ibune ugi dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang mukminain lamun wong tuane niku wau riyen-riyene tiyang mukmin, lamun tiyang sepuh niku wau riyen-riyene tiyang muslim padha-padha Islam, insyaallah tiyang sepuh kula lan panjenengan sedaya menika golongane tiang-tiang Islam, lan mugi-mugi kanthi panjenengan sedaya nglampahi tarawih ingkang kaping kalih menika, di samping mugi-mugi panjenengan sedaya angsal ampunan, angsal pangapura saking ngarsanipun Allah, ugi tiang sepuh angsal kerebelan nggih menika angsal pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten fadilah tarawih ingkang nomor kalih kula suwun panjenengan sedaya monggo sami-sami istiqomah anggenipun nglampahi salat tarawih kranten napa dalam 1 tahun wulan ingkang paling mulya niku nggih wulan Ramadan menika. Menawi Ramadan niku boten kita gunakaken kanthi saestu niku eman sanget. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paring hidayah dening Allah, ditulung dening Allah, akhiripun saged enteng anggenipun nglampahi poso Ramadan, enteng anggenipun nglampahi salat tarawih, enteng anggenipun deres Al-Qur'an. Mekaten akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.